Waduh. Yang piye Janaka? Kanthi syarat Plempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Nalke anakku asuh. Waduh. Nalke anakku asuh. Modiar enaran njaluk ngapura uangmu iso slip lho, Bang. Tangane cilik atos ora jamak-jamak. Sapa tatra iki? Sang Hyang Wenang. Wah. Ngapunten ya, Bu Kulun. Ora dadi ngopo, Bagong. Bathara Guru menyang endi, Bagong? Tesih teng sekolahan. Mangke wangsule 3:30. Bagong aja sembrono, Semar. Nggih, kula tak sing nyeluk Bathara Guru. Plempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ingkang kita karepake bakal ulun sediani. Mau pulun Sang Hyang Bathara Wenang pun paring dawuh kedah maringi 3 bagor. Teneh entek. Njaluk kok 3 bagor ulun paringake kelawan jeneng kita Bagong. Lan bangunan wewangunan lair batin ana ing Karang Pradesan muga-muga mujudake kawula ingkang ayem tentrem nir ing sambikala Bagong. Yang piye Janaka? Brondolo. Sapa? Suwantenipun Bagong. Bagong kok dadi Janaka. Sapa? Suwantenipun Bagong. Bagong kok dadi Janaka. Sapa Janaka? Bagong Kamal. Bagong. Sapa Janaka? Bagong Kamal. Bagong. Werkudara suarane gedhe kok mbar guyu mak ngik. Koko Prabu. Mak ngik. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Adikku adikku, kakangku kakangku. Arjuna ndak tampa pangestuku tampan ana ya Yayi. Kula gegem kiwa tengen. Bagong mbok aja edan janjane ngopo? Lho. Sapa sing ngabari, Mir? Ndaramu ngerti dhewe kok. Waduh. Ngaturan sembah mabekti nggih? Iya tak tampa. Janjane eneng apa? Masalahe meng sepele. Kula kepengin Jambu Dipa Nirmala Plempertangga Jiwa nggo bangun dusun. Ya, terus Bathara Guru malah nggawa Semar kali Gareng kali Petro ajeng dihukum teng Kawah Candra Dimuka. Oh, lah memper nek tok kapokke kaya ngono kuwi wis memper. Dewa kok tumindake kaya ngono. Mekaten. Lah aku gumun kowe iki dadi Janaka kok iso ora apa-apa kena guntur geni guntur angin. Aku lha pun tepung suwe. Karo sapa? Karo guntur. Kowe iki pusaka kok karo guntur. Kowe coba kowe salina. Mbok tak ngenten mawon, ora salin. Salin nak pecah ndasmu ngono. Alah. Kok sampeyan Sembadra turu Sri Kandi. Ya ora. Ngreng ngadeg kok terus nyemelangi ya. Bagong salina. Mer, aku ki lek gak ngono ki ngene iki sik Tommy, togok. Togok. Hah? Aku ora iso le carane salin ki piye aku ya ora dong.
Lah pripun kok ya ora dong. Ha kuwi ora rasa omong kowe menungso jijik rasa omong kowe. Mulai ya teraya musik. Kurang 10 menit mulai. Pripun? Lane ora iso malih. Edan. Ya wis kene. Tak sebdane kene. Meneng wae, nggih. Bola dalah jagat Dewa Bathara. Bumi goncang ganjing. Kepiye to malah suluk? Lerkin sanging risang mawe gandrung. Waduh. Ngantos mboten pana paningal kula pukulun. Nyun pangapunten. Mbok menawi sak mangke klintuning matrap kula ingkang nyunaken pangapuntenipun. Kadang kula Arjuna wiwah Werkudara kula nyuwun pangapunten pukulun. Mboten ngertos. Ngilaing. Kaya ora dadi baya punapa Kresna. Kita ngaturake nyuwun pangapura karo ulun isih gedhe pangapuraning ulun marang jeneng kita seluas samudra Kresna. Kok kaya suarane Bagong. Kaya anake Semar sing ragil. Wah, iki nek ra ndelik mantek-entekan iki. Wong iki gayane njaluki apa-apa wis bar tak kei jam tangan barang. Isin njaluk kalung kesehatan barang. Mangko Bagong. Wow. Wacagak. Bagong. Aduh, alhamdulillah. Togok ora lunga. Aku sowan ya, Gok. Wah. Aku sowan ya. Ya rene munggah kene nggih cah bagus. Wah, selamat datang. Lho. Kuwalik ora. Rene munggah kene. Heeh, wah aku ngaturake sembah sungkem siwa ndekem tak antem ya, Pak. Ya. Mestakannya kang kenging leloro. Bagong lagi. Wah jan. Aku ngaturke bekti ya, Pak? Ya tak tampa. Ae cindil mburimu kae isih urip ta? Kowe ora sembrono iki Pakdemu mbilung. Pakde mbili, bilang. Pakde mbilung aku ngaturke bekti ya, Pakde. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana ya Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa ki saya lemu saya tua saya lemu. Omahmu apik saiki, Pak? Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu, Pak? Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis apik tenan jan wah. Elok tenan. Wah nganggo saiki dinehi gebyok. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok Gong, aku ora tuku kok Gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing iki kudu diopeni. Engko tak gawane ya, Gong. Lah wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gong? Kaya paringane ratu Gustiku mbiyen sing wis mati Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Amben ratune jenenge Wirambana Dewa. Ayo. Kowe dioleh-olehi jam kae. Wah, apik. Nganggo jam rasa titut glung titut. Manuke metu to. Kenapa iso metu ora, Gok? Ora aneh-aneh senengane omongane iki tertib-terbung sapirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pakde mbiling kok gawe wedang, Pak Gok. Ngelae aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih, doyan apa piye? Wah, putih ra masalah, waton ra dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Wong cah iki cah bedugal, cah merosal. Wis ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, apa? Aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan wae. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae.
bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to, aku ki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasah nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa wae. Heeh. Hah, aku entuk sasmita sekrate bangun desa aku kudu ditumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Heeh. Hah, terus apa jenenge? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun nang dusunku. Wah, kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisra. Bathara Guru iki. Sebabe tak jaluki pertangga jiwa ora gelem ning njaluk syarat. Bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin njaluk pelem pertangga jiwa. Bathara Guru tantang, Dik. Wah. Bathara Guru ki to tantang. Oh, ngece to, ngece. Karang Togo ki nek omong ngene iki, apike cangkemmu tak tukune kok. Wus. Lambe arep dituku ora. Ah, terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju, aku melayu, dewa-dewa kalah karo aku. Masa? Weh, domongi kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yamadipati, Bathara Penyarian. Pacare kowe kalah karo aku. Ha iya. Mundur aku malaporo bapak. Aku arep dibondo karo Bathara Guru arep dicemplungke nang Kawah Candra di muka. Ah bapak ora oleh. Wis Bagong kowe menengo nang omah kene mbangun desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi suliye. Bagong aku patenana. Wah, bapak karo Gareng karo Petrus saiki digawa Bathara Guru munggah nang Kayangan Surabaya wae. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya. Mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan aku ki ndek Pakde sing menyu. Bingung nek Pakdene. Ya kuwi Pakde Togok. Mula aku njaluk pambiyantune Pakde Togok. Jare sampeyan ki kakangne bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manikmaya kuwi biyen sekondhok. Wedian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndoke iki ya ndok lumrah. Wah, tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot. Le ngeden tenan ngrekoso. Lah ndok mau kulite dadi aku, putihane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manikmaya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasa didol. Rasa tok tanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejamaya, bapakmu jenenge Esmaya. Sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manikmaya. Aku gumun kok, Manikmaya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Aku critani kok. Pakde. Aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya. Kuwi didadekke jalaran Manikmaya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Kok? Bathara Sang Hyang Tunggal. Eyangku. Heeh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kene. Wis nasibe kok ya. Terus dilaporke Kanjeng Rama, Kakang Tejamaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sang Hyang Tunggal duka. Aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa. Nek Togok utawa Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Ngongso to, Gok? Sik to. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki merga budidaya nguntal gunung.
Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separo ning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wo. Isine gempalaning gunung to kae? Heeh. Sesuk arep tak plotot tanggo uruk. Lho. Malah diplotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manikmaya dadi diwaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi diwaning para dewa. Ane diwaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme kok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gong. Loro neng atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku wae. Ayo. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe iso crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manikmaya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung go. Kowe munggah ning kayangan Manikmaya seneni. Manikmaya. Semar balik iki. Ora lo balik untal ngono kok. Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi. Sik ora usah dikatut-katutke. Tak mulai ya, Kak. Loro ati. Anggere dilarani atine kok mengardo mulih wae. Mulya kono malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi ora mulih ya, Kak. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrap aku gandeng kowe kuwi anak swarganing wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa. Aja njaluk tulung. Ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu. Kowe munggah ning kayangan. Atene modar. Padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku wa. Ngene wae. Kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke. Sapa? Kowe tak dandani gelem ra? Ning ora wedok lho gak aku. Mun tak dandani wedok tak kon ning prapatan, ora ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora diwelekke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Kesusu malah miso aku. Berarti aku arep dandani Raden Janaka. Heeh. Asik. Wah. Seneng iki. Sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggawe cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo aku. Ben go tergilas-gilas karo. Tergilas-gilas ki apa? Hak plitesi mbok siji. Ha iya. Gelem kowe? Gelem. Nek gelem saiki kowe toto-toto sedekep. Sedekep piye? Tak cipta. Dicipta tak dadekke Raden Gatotkaca. Siap. Terus aku munggah ning kayangan ya? Ha iya. Oke, jos iki. Ngene ora aku kok le malik piye? Mbuh aku ora urusan. Ora usah malik ora apa-apa wis benteng ning kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah, mbok cangkeme sing apik wae. Kowe iki arep ngekeki jalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat tak munggah ning kayangan obrak-abrik kayangan ora balekke bapak. Yo. Toto-toto ya, Gong. Heeh. Ing togok yen malegak legok trembilung kang sarawita. Kowe ngapa ya, Gong? Mas cangkeme digojeki. Menengo. Ki lurah togok yen to wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe. Nalika semanten mandi panyuwuning ki lurah Catugara. Ilang wujuding lurah Bagong, wujud Raden Arjuna satra ing Madukara. Mara Sang Arjuna semunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh
Niran padha kadang ayo toya. Oh. Piye wae kok ora gek mulak malih iki? Ora ra krasa wong iki. Kowe iki wis malih. Masa? Iya. Kono ngilu ning jero kono. Tak ngilu sik. Aku ora percaya karo lambe torong. Waduh. Waduh. Diane gleleng tenan aku. Wah, nuwun jaga. Iya, padha-padha. Waduh jane iki. Jos tenan iki. Ndok suarane ora ngono kuwi. Tegek. Wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu dobraske tegek. Wah, Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam perjiwatan baya mira baya ingsun sun remuk dadi kerupuk. Omongane wis. Ah nek kowe cara kaya ngono kuwi munggane kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah aku nek kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki. Lho kudu Raden Janaka. Rupane kaya Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya to, Ge, rasa nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku ming takon sak lumrahe to, Ge. Nggih, pun minggah teng kayangan Semar dislametke. Iya to, Ge. Aku njaluk petan pamit. Pamit munggah ning Kayuwangan to, Ge. Nggih, ngatos-atos. Janaka nek mlaku kudu nganggo gendhing wali. Sak karep sampean ajeng ngangge gendhing napa? Jublak suweng eting glenter. Sik. Raden Janaka niku paring ora nganggo pangkur utawa nganggo suba kastawa. Suba kastawa sing piye to, Gek? Nalikane raing dalu cangkemmu bliru. Oh, cangkem gedhe kok kon crita ora? Wis rasan dadak kokian gunem sing tanpa guna. Aku budal marang kayangan to, Gek, ngatos-atos. Mulat mara Sang Arjuna ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuni lan padha kadang ayataya. Iki sula apa? Tegek, aku bingung, Tegek. Oh, dadi Janaka kok ora positif ora. Gendang cekak-ceket. Yo kancane gise gembira rera-rera banyune segara. Janaka kuwi ora kaya ngono kuwi. Coba nyuwun pambiyantune pengrawit. Tegek iki ora ana pengrawit. Pengrawite padha mulih dewi-dewi Tegek. Wah, jan sampeyan niku pripun to? Ndang budal iku ana apa perlune? Nganggo srepek lasem slindro patete 6 Tegek. Nggih punika ndang cekak-ceket. Ndang budal teng kayangan. Aku njaluk pangestumu ya Tegek. Nggih ngatos-atos. Tak budal neng kayangan tulung mengko cindil mburi kuwi bakaren sirahe. Mbok rasah metu. Sia-sia ora. Mulih wae aku mulih apa ora. Aku budal ndhisiki lagu to, Geng. Ngatos-atos. Ora ono apa-apa kok diantem.
Gek cangkemmu gek. Sing ngangkut niku sampean. Jano wak pelintang sirahe tenan. Cakel ding iki lali aku. Kakang Semar, apa? Kakang Semar, mugi andadosna ing kawuningan sasampunipun Kakang Nayantaka rawuh wonten ing kayiwangan. Estunipun menapa ingkang kula aturaken wonten ing jagat nalika semanten namung minangka dados panodi. Anggendika Kakang Semar, mastuti menapa boten jawuhipun dewa. Aku wis pasrah bongkokan. Yen pancen kabeh dadi sarana kasembadaning sedyane anakku Bagong, aku nadyan kudu tata nyawa tak pasrahke marang kowe Bathara Guru. Kakang Ismaya, mboten kula mboten badhe mentala merjaya dhateng Kakang Ismaya jengandika menika kadang kula sepuh. Mila sasampunipun rawuh wonten ing kayiwangan kula mboten badhe tumindaking mboten sakmestinipun Kakang, malah sakmangke dipun sisihaken aturipun Manikmaya ingkang sampun kelajeng kula aturaken dhateng Kakang Semar nalika wonten ing jagat. Sakmangke Kakang tetep dados kadang kula sepuh, tetep dados sesembanipun Manikmaya. Kowe iki piye to? Dewa kok mencla-mencle? Maune aku arep tok cemplungke kawah, aku wis gelem, aku wis manut. Bareng tekan kene kowe menehi pangapura kelawan aku. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mentala dhateng Kakang Nayantaka. Mila sampun Kakang, mangke Bagong badhe kula palingi pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lan Kakang Semar ugi mboten badhe kula menapak-menapakaken. Malah sejatosipun Kakang Semar kula aturi rawuh wonten ing kayiwangan menika badhe kula sugata dedaharaning kayiwangan Kakang Semar. Semareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti kowe iki ora kleru to Guru? Mboten Kakang, menika sampun kula cawisaken dedaharan kinarya nyugata rawuhipun Kakang Semar menapa dinala Garing lan Petruk. Monggo kula aturi ngragapi kanthi merdikaning penggalih sampun ngantos wonten raosa nggorunggi Indra wonten timbalan dedaharan katur Kakang Ismaya ya wong atuwa kita aturna marang ngersaning Kakang Ismaya niki ngestakaken dawuh ulun. Semareka den prayetna semuriris tenan to iki
iki mung lelamisan. Men supaya atiku lega, atiku seneng tumuli kowe etok-etok nyugata marang Semar. Wah, lah kok tenan. Iki neng woh-wohan kelem mertangga jiwa lan Jambudipa Nirmala. Guru aku ngaturake panuwun. Kakang Semar monggo kaliyan Nala Garing Petruk dipun rahapi sak merdekaning penggali. Monggo sampun wigih ringa-ringa. Ayo Pak iki ya wis keroncongan wetengku. Ayo Pak Gedi maam kuwi diparing karo Bathara Guru kok. Kowe ora dahar apa piye Manikmaya? Mangke gampil Kakang menawi kula mangke gampil. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Datan Grahita Kelurahan Semar Badranaya. Nalika semanten sigra ndahar Jambudipa Nirmala Pelemertangga Jiwa parandiri dening Sang Hyang Manikmaya wis cinarem daru beksi wisa racun ing niwasi dupi andhahar Pelemertangga Jiwa Jambudipa Nirmala semrepet kang panon dawah plak kapidara Kelurahan Semar Nala Garing Tuwin Petruk nalika semanten datane nget Purwadasina. Wah, seger banget. Banyune akeh. Pripun tadi? Kencang waru dayang pak pong bu bola kali cedhe sapa sing gawe. Lah ngados mengkaten lampanipun Adi Guru api-api menika ngrengka Kakang Semar nanging nyawisaken dedhaharan ingkang sampun cinarem daru beksi wisa racun. Panakawan sami mblasah kados mengkaten menika dos pundi Dewa? Apan menika ingkang kula kajengaken Kakang Semar Nala Garing lan Petruk sampun ngraosaken sakit tumuntun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Indra wonten timbalan kuandhaning Panakawan katelune papan ing pinggiring kawah Candradimuka sawise iki mengkulun pribadi ingkang bakal nglundhungake kuandhaning Panakawan katelune marang kawah Candradimuka Indra. Sudarsana wis ngunggonira laper Kakang Rada purawene menika kados wonten sowanipun Arjuna Kakang lah iki dipun timbalike mawon sajaipun kok nyusul dhateng panakawanipun sajaipun mekaten Kakang Arjuna padha kanthi harja sak prapta kita Janaka lan mula Sang Arjuna semenya kang kamanungsan kasreban ingkang mungsu
Janaka kok nggawa gong dhewe karepe piye? Arjuna maning ademu kuwi. Padha kanthi harja saprapta kita. Niring sambikala. Tansah pinayunganing kawidadan pikulan. Kepaneng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk pikulan. Ya Arjuna lun tampa pangestu lun tampanana menawi kenging menawi mboten kenging kajenge rincang-rincang ingkang nambani pikulan. Iya ya Arjuna wigatine apa kita sowan ing sepisan menawi pukulun selo bincang menika Madukara badhe gendurenan edian jenenge Madukara kok ming gendurenan kok ngulemi dewa iki lho. Pukulun apa Janaka kula kecalan memanik ing ati memanon ing ati Pukulun. Iya kita kelangan apa STNK Pukulun. Langgenah Kakang Rudo menika kadut timbali terus sampun. Janaka sajaipun minggah menika sampun ngunjuk ciyu sajae. Omongane ora petha. Kecalan memanon ing atiku inggih menika pun setunggal Kakang Semarang. Kaping kalih inggih menika kawan kula piyambak inggih menika pun garing-garing. Ing mangga tiga inggih menika pun Petruk Pukulun miturut layang kabar harian Merapi. Semar Petruk lan Garing dipun boyong wonten ing Kaiwangan menapa kasinggan mekaten Pukulun. Iya. Wigatosipun menapa Pukulun dene Kakang Semar lan Petruk lan Garing. Pukulun wonten dewa ingkang muntah-muntah. Menapa sababipun Pukulun dene Kakang Semar kaboyong wonten ing Kaiwangan lajeng kelipatanipun berapa? Piye kuwi? Lajeng menapa to kelipatanipun Kakang Semar? Kelipatan berapa? Kalepatan. Nggih, kalepatan maksud kula kados pekaten Pukulun. Bakal ulun cemplungake ana ing kawah Candradimuka Janaka. Lha dalah. Lepatipun Kakang Semar mapan wonten ing Pindu. Pundi Pukulun. Kakang Semar wani kan panjenengan ulun. Pukulun apa? Kakang Semar kula suwun. Susuke Kakang Semar kula suwun. Semar bakal kita jak bali marang jagat mekater. Nala Garing uga bakal kita jak bali inggih Pukulun. Yen ulun ora maringake kula badhe ngamuk. Ibarate kados dene banteng ketatep. Ugi kados dene gajah ingkang ngamuk punggung. Kula mboten badhe ikhlas menawi Kakang Semar mboten kaparingaken dhateng Rakuat le ngampet ta. Omongan gedhe iki ngrekoso tenan. Rakuat le ngampet. Nek mboten kaparingaken kula badhe ngamuk wonten ing Kahyangan Pukulun. Bumi goncang ganceng langit kalap katon ler kincanging ngares risang mawe gandrung sabaran katulu
ukir moyak mayek saking Tyas Baliwur ing Arjuna wonten dawuh lali dhek wonten pangandikan ingkang adhawuh yen ngono kita bakal wani kalawan kadiwatan yen pancen wani Janaka aja ndodhok ayo ngadeka padha karo Iwang Pikulun Jatimurti. Janaka kok metenteng iki cara ngendi? Metenteng nganggo tangan-tanganku dhewe kowe Bathara Lodong rasa cerewet. Ora ngajar. Bathara Lodong rasa cerewet. Anggepe aku wadah permen apa piye? Arjuna wonten dawuh. Yen kita kuat nampani guntur geni guntur angin. Wonten sanes guntur ingkang sok ngepit menika. Guntur isi ora cocok dilake ya. Arep kaya ngono ya kowe. Kula mboten badhe panggah. Dene kula mboten badhe ngungkuraken guntur geni guntrang. Monggo kula aturi namakaken pukulun mati dening ulun kita Arjuna. Supan apa to iki Janaka? Wah, Janaka kon joget kaya Dursasana kowe. Janaka kita malah nguncalake suku semunantang lawan panjenengan ulun. Aja takon dosa tiban cistri sula jeblok dodo kita Janaka. Pukul dewa kok mainan drei. Iki pusaka dudu drei. Lah diguru yo ngerti drei. Kula aturi namakaken pukulun menawi paduka pukulun boten saged merjaya pun Janaka. Dinten mangke malah jengan iki ngembadi kula percaya aduh Kakang Rada mlajak Kakang. Iki nganggo sandangane sapa kowe? Walah, dapure kaya ngono kok dadi wong bagus. Ora usah cerewet kowe. Ora ngunang-unangi aku lho, ora ajar kowe ora. Pukulun Rada. Apa Janaka? Pukulun Kanika Putra. Iya, piye? Kula badhe manjing wonten ing kamar mandinipun widodari. Ais dengkulmu amah ora? Kita ngapa kita? Kok dadi Janaka barang? Madosi bapak kula. Wis ora ana dewa kowe omong biasa ndak malah kecetit kala menjingmu. Anu yang goleki bapake. Bapakmu Semar karo kakangmu Gareng Petra pancen dibondo dening Adi Pramesti Bathara Guru. Ngandel ora? Pancen si Pramesti iki pancen keparat tenan. Teng pundi sane iki dadi dekoke? Nang pinggiring Candra Dimuka. Aduh. Nek ora tak belani, nek ora tak slametke gake, slametno uculana bandane bakoke. Aduh, ora ning kono. Oh iya. Do batang nang kene. Semar ya tuwekan. Aku wegah banget ndelok Gareng rupane iki. Yen mau sore lho aku ndelok Gareng dan tak tambani Pak. Tak suwun ke ngersaning sing gawe urip. Bapak durung wancine tekaning pati. Merga ketangan dari Pak apa terus bapak tok kowe durung tekaning wancine tekaning pati Pak. Kijinge rung dadi mir. Nek dadi kowe bakal tekaning pati. Tak tambanane ayo
padha urip kabeh ora kaya bocah kaya sadar sadar Ndara kula ngaturaken bekti nggih Den. Waduh Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk matur sembah nuwun Ndara. Waduh Den maturaken sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya di padha-padha. Pripun Ndara? Iya di padha-padha. Padha-padhane kok dawa banget ya Rek. Nek mboten wonten sampeyan kula wis dicemplungke teng kawah. Suwun nggih Den. Sama-sama. Ndara kok ngendikane kaya ngoten? Kakang Semar. Ojo kaget. Aku lagi bali wae saka Batavia kan. Nitih napa? Senja Utama. Ndara apa Petro nun mbok iki kon semingkir wong kok rupane kaya rating awar mulai terus aku apa ngerti sene arep mulai setan iki wah diapure Bagong lho ya Greneng laku mer. Wah, kowe kudu sembah karo aku. Kakang Semar. Kakang Brotobrot. Brotobrot piye ora? Broto Simping. Brotonaya. Badranaya. Brotonaya. Kleru iki. Lha piye? Pancen tak sengaja Kakang. Pancen wis dadi niatku. Nggonku lung bakal gawe wirangking Bathara Guru. Lah saiki gurune ndi? Mulang bocah-bocah. Kowe. Kowe. Ndara karo Semar kok tuthuk-tuthukan. Kakang Semar amping-amping ngono aku. Ndara ajeng napa? Arep nguyuh. Arep lenggah dampar keprabun Sela Kandha Warubinangun. Nek ana aku ora bakal kuwalat. Dadi ya kuwalat mburimu kuwi. Men sirahe dienggo sikil. Arep bali terang. Engko dilongkas bubar kok bola-bali ora. Ayo dah. Bekti kula kunjuk pukulun ya Kresna Ulun Nampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun ya Arjuna Ulun Nampa. Guru akehku aku ngaturake bekti. Ya Werkudara ndak tampa. Wonten menapa pukulun teka paduka rawuh wonten ing jagat Arjuna. Kebangeten gedhamu. Ing atase nalika semana kowe mirang-mirangke ulun. Nggone ulun lenggah ning Kayiwangan teka saiki ulun minglar saka ing Kayiwangan sira wis prapte ana ing jagat Janaka ora pantes sira dadi laranging jagat ora pantes sira dadi unusaning titah sira munggah ning Kayiwangan mirang-mirangke Bathara Guru kok saiki wis lungguh ana ing kene Janaka. Lampaning magepokan kelan kadang kula pun Arjuna Janaka sowan ana ing Kayiwangan nalika semana Janaka mirang-mirangke kelawan panjenengan ulun
Janaka ngembari marang panguwasa Ulun. Ulun ora nrimakake lah bareng Ulun lunga saka ing Kayuwangan ninggal Suralaya. Lah kok Janaka wis lungguh ning kene. Kresna iki lelakon kepiye wae dalah Arjuna. Prabu tentu wonten tiyang ingkang madha rupa kaliyan kula. Kok sik ta aja kesusu. Mengko ndak malah kowe kewirangan. Munggah ning Kayuwangan ya munggah. Ning karo aku aja kesusu. Monggo kula dherekaken. Ucap kacarita Raden Janaka nedeng sedih sungkawa enggalih amargi mboten saged kedina mancine. Aku mulai Bagong nyanyel. Janaka kok nginjen widodari. Menek tembok. Gus dus ndasmu. Gus kok dus. Yen njaluk ngampura pinter. Ending aku ora patek krungu. Mengke nek enten napa-napa sing minggah teng Kayuwangan ampun wedi lho, ampun gigrik wong sampean bener. Iya, Kakang. Kakang Angling Darmaja nganti kuwatir, Kakang. Wah, omongane wis sakarepe dhewe ora. Janaka ayo. Mungso ora tatanan modho rupa karo Janaka. Kosek sabar. Diselehke rasane sik aja kesusu sabar. Karepe dhewe. Kakang Semar, kula. Iki sapa iki, Kakang? Kok iki sapa sing iso mermak wajah kaya ngono kowe, Kakang, nganti iso padha karo aku? Kudus. Werkudara arep ngopo? Dugangane. Tenang, lungguh, tenang. Ayo lungguh. Wah. Padha. Wis Petruk wis kowe rasah ndagel. Yo wis. Kakang Semar iki ngopo? Anjen kula sengaja. Iki sapa, Kakang? Napa sampean lali pangling? Lho, aku rumangsa durung ngerti iki Janaka to? Lah nggih. Nuwun sewu, Ndara Janaka mang maju. Iya, Kakang. Kowe percaya karo menungsa kuwi? Mboten. Nek sampeyan ajeng ngerti mang totok ning ora seru-seru. Yong. Piye Janaka? Brondolo. Sapa? Swantenipun Bagong dadi Janaka. Sapa Janaka? Bagong Kamal. Bagong.
Werkudara suarane gedhe kok mbar guyu mak ngik ngik ngik. Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Adikku Di, adikku, kakangku Kang, kakangku. Arjuna ndak tampa pangestuku tampanono ya Yayi. Kula gegem kiwa tengen. Bagong mbok aja edan janjane ngopo? Lho. Sapa sing ngabari, Mir? Ndaramu ngerti dhewe kok. Waduh. Ngaturan sembah mabekti nggih? Iya tak tampa. Janjane eneng apa? Masalahe meng sepele. Kula kepengin jambu Dipa Nirmala pelemper tangga jiwa, nggo mbangun dusun. Ya, terus Bathara Guru malah nggawa Semar kali Gareng kali Petro ajeng dihukum teng Kawah Candra Dimuka. Oh, lah memper nek tok kapokke kaya ngono kuwi memper. Dewa kok tumindake kaya ngono. Mekaten. Lah aku gumun kowe iki dadi Janaka kok iso ora apa-apa kena guntur geni guntur angin. Aku lha pun tepung suwe. Karo sapa? Karo guntur. Kowe iki pusaka kok karo guntur karo guntur. Kowe coba kowe salina. Mbok tak ngenten mawon, ora salin. Salin nak pecah ndasmu ngono. Alah. Engko sampeyan Sembadra aku Sri Kandi. Ya ora. Ya ora. Ngreng ngadeg kok terus nyemelangi ya. Bagong Salina. Mer, aku ki lek gawe ngono ki ngene iki sik Tommy, togok. Togok. Hah? Aku ora iso le carane salin ki piye aku ya ora dong. Lah pripun kok ya ora dong? Ha kuwi ora rasa omong kowe menungso jijiki rasa omong kowe. Mulai ya teraya musik. Kurang 10 menit mulai. Pripun? Lane ora iso malih. Edan. Ya wis kene. Tak sebdane kene. Meneng wae, nggih. Bola dalah jagat Dewa Bathara. Bumi goncang ganjing. Kepiye to malah suluk? Lerkin sanging risang mawe gandrung. Waduh. Ngantos mboten pana paningal kula pukulun. Nyun pangapunten. Mbok menawi sak mangke klintuning matrap kula ingkang nyunaken pangapuntenipun. Kadang kula Arjuna wiwah Werkudara kula nyuwun pangapunten pukulun. Mboten ngertos. Ngilaing. Kaya ora dadi baya punapa Kresna. Kita ngaturake nyuwun pangapura karo ulun isih gedhe pangapuraning ulun marang jeneng kita seluas samudra Kresna. Terus apa to wigatine dene kita sowan monggo mangarsama ning ngarsaning mami. Mula gage matur marang panjenenging wang. Ora bagonge kenjingan sapa to Pak kok? Ndara Kresna nganti ndodok. Inggih. Menawi dipun marangaken pukulun kepareng ambabar dhateng pewujudan menika Kresna. Pewujudan kaya ngapa? Kita weruh apa? Ulun nek wis omong karo kita nek ora kuat lambaikan tangan. Lah kok kita malah weruh pewujudan sing werna-werna apa makhluk abstral. Minggir tak bandinge. Kursi aja tok banting ku nek banting ku alat. Ngrekoso uripmu. Apa ingin dadi kersa kita pukulun kula nyuwun kanthi sanget pukulun. Gene ming Bagong tok. Kena ngapa kok dadak mbok sembah-sembah Werkudara. Bagong ora bakal duwe kekuatan sing luwih yen ora jinangkung saka kayiwangan Ngondarandir Bawana. Uluning keng jangkung laku jantraning Bagong. Nggih pukulun. Bagong pengin bangun kayiwangan utawa bangun desa ning Karang Pradesan iki kanthi syarat plemer tangga jiwa lan jambu Dipa Nirmala. Nalke anakku asuh. Waduh.
Mudyar. Yen ora njaluk ngapura, uangmu iso slip lho, Gong. Tangane cilik atos ora jamak-jamak. Sapa ta iki? Sang Hyang Wenang. Wah. Ngapunten ya, Bu Kulun. Ora dadi ngopo, Bagong. Bathara Guru menyang endi, Bagong? Tesih teng sekolahan. Mangke wangsule setengah 4. Bagong aja sembrono, Semar. Nggih, nggih, kula tak sing nyeluk Bathara Guru. Jambu Dipa Nirmala pelem pertangga jiwa paringna Bagong. Inggih Kulun, kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita Ismaya lan aja mbok baleni pakarti kita yekti yen nganti ulun prisa aja takon dosa. Ulun lebur kanalindran kadiwatan kita, ulun sotake dadi titah sewantah. Aduh Bu Kulun, nyuwun pangapunten Bu Kulun. Lember tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala ingkang kita karepake bakal ulun sediani. Mau ulun Sang Hyang Bathara Wenang pun paring dawuh kedah maringi 3 bagor. Lho. Teneh entek. Njaluk kok 3 bagor ulun paringake kelawan jeneng kita Bagong. Lan bangunan wewangunan lahir batin ana ing Karang Pradisan muga-muga mujudake kawula ingkang ayem tentrem nir ing sambikala Bagong.